Sanggung para tamu tumapaing adicara kepareng kasih geksa utawis kepareng hadhawuh krida kadang prabu lati asung sugata rasanipun para tamu sinten taswanipun beri kanca kencana wungu marang swanti wasayu tantri anggita ambuka beri kanca kencana wungu dikankan mriku. Tetap semangat golek kerja. Golek arto. Penting kerja se. Nggih, saderepun dalem ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten. Kagem sedaya para tamu undangan. Ugi keluarga pisan saking pundi? Saking Laladan Kali Telon Kali Gentong. Cedhak kemawon. Nggih, sak wetanipun Dik Monika. Oh, nggih niku caketipun Dik Monika wingkingipun nggih Mas Wawi. Oh gitu, ya nggih. Tak dandi Mas. Nggih. Kula wau mlebet mriki to. Lak jan bapak-bapak wonten ngajeng. Sesek Mbak, pripun Pak? Kowe ori apa ora? Kowe asli apa ora? Ku padha kawi iki. Lho. Berarti bapak-bapak mulo dereng mangertos. Dereng sing asli piye, sing palsu piye. Sing ora nganggo resiko iki jelas sing ora asli. Lah mergane? Ha kowe senggol meteng lah. Oh iya ding. Iya ding. Bagaimana Pak Tantri? Kencana wungu. Kencana wungu campur saringke saking Laladan Kali Sari Kali Gendong Gladak Sari Boyolali Jawa Tengah Indonesia. Dipun ketuai Al Muharram. Al Mukarram ojo haram. Lawi yo. Di Monika. Makar sare kadherekaken Rian Dason System Mas Anto saking Papringan. Saking Papringan. Tasih jemblenggur ket biyen ramaleh ke jaman wayangan Sergi Pak Edi dengan seprene jek jus. Ugi menika video syuting ingkang syuting sing ganteng dhewe adiku lanang menika eksis video syuting. Saking pundi Mas? Saking dene. Kok saking dene ya ora dipasarke dipromokne to. Oh saking saking weru jethak getasan. Lah ya kono kuwi lho karepku. Ugi santen lega kanthi sengaja kagem para sepuh sepuh, ugi sesepuh kawula, pepunden kawula, janipun Bapak Suradi Bledek. Bapak sing bledek kapane wong piyaine wis cilik kok bledek to? Cilik. Tasih sehat B, sehat B. Sampun. Kula pun asal Agua. Tasih sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah. Saya nom. Kok saya tuwa saya nom. Ora, nek terus saya tuwa saya cilik. Ugi selamat dan berbahagia untuk mereka dua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Asung paglipur. Nggih. Panjenengan bawa sing sasu-sasu das. Oke. Cekak aos ning padet. Oh iya. Pelok barang. Ya Allah, lek njaluk mungkin lek kene tele-tele kaya barang to, guys. Ya iya. Sowan daleme Bapak Jono. Ya. Bumun aku. Barangmu lho Pak. Ngerasa keledeke tele-tele seneng men kaya barang. Natiana siro Thank you.
Ojo, ojo dumeh enek dhuwur, lali karo sing ngisor, ojo gersula nek agek enek ngisor. Jeneng rodo kadang nek dhuwur, yo kadang nek ngisor, kadang yo bocor. Apa iki? Pas nek ngisor bocor, lha iki rada suwe. Kuwi rada perkara. Ning kabeh iki ujian. Sapa sing lulus ujiane bakal munggah derajate. Amin. Allahumma. Amin. Wis kaya ustaz to ngene, sunak ra dijak neh. Oh,
sembah kemen, Mbak Tantri Anggita. Jenengan gitu, yang ngetes otaknya manusia yang sudah tua, yang lali tuh. Oh, beri kok kena. Langsung obon. Ini kena lagu ganyangan penjenengan. Gembohatan tau. Ini kono kaya. Anji katerakan dadi hati, beri kok kagem risang bidang gosarimpit. Ugi rukun agawe santoso kagem poron gasdoyo. Sopo sing rukun bakar kuat sabu barangnya. Langgam lawis yo mas, ya Allah, jenengan kok terlalu. Tapi suantannya jenengan alus. Oh iya, alusnya kok ya apa? Pas ngonreh ngasih rakrumu. Ajar. Semoga lengah malih. Aku wirang loh mas. Semoga Mbak Talenti buatan datas menopo. Jagung poro tameng sama kita sing ada rangkas madibun prikonco kencono bungu. Sinatan ugi tedak foto sarang teman dan cari mbit. Ini kok kapur makan saking keluarga besan. Moga malam suan Mas Ayu Indah Dara. Mingking saking lalutan Sola 3. Semoga. Esok neng ternyata awan. Cih, alhamdulillah masih nengok. Moga Mbak Indah. Cih, niko diatur ingkang pripun mari. Meniko dipun aturaken ingkang gumiyak kemawon. Kersanipun, yo pomo enek alus neng rada gayeng sithik dak masalah. Cih, ugi tatan kata lumen Mbak Indah. Kita tidak lupa mendoakan untuk mempelai berdua semoga senantiasa berbahagia. Amin. Dan keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Dan juga untuk Bapak Jono, ya Bapak Jono beserta Ibu, kita doakan semoga anggenipun gadai dambel tansah binaringan rahayu wilujeng. Ugi Bapak besan ugi wilujeng negah kanthi sekeca mekaten. Lo dongane mong setunggal mawon. Napa Mbak? Agem pengantin kekalih. Anji. Muga-muga lek ndang meteng. Oh. Wis singkat padat dan tepat. Jenenge singkat padat dan tepat. Mboten mawon nggih Pak Bu nggih. Ugi Ibu Pangadi Bisono saking Malaysia. Saking? Malaysia. Malaysia. Ibu Rose. Oh, Ibu Rose. Cih, saudaranya Upi Lipin. Moga katrakan napa mriko? Nika kita diaturi ingkang gayeng napa ingkang laras Pak Bu? Gayeng. Bapak-bapak. Gayeng lho. Bapak-bapak badhe ngersake ingkang laras gayeng. Laras sampur gayung, wah amin. Pak Suradiwa juga tari, soalnya tua, soalnya angin. Oh, laras, su laras garing, ngerti ya Pak. Ngaten, eh. Katerakan, laras ini ngerodo gayung, monggo menjalan indah ya Mbak. Bukit berbunga? Kulo manut. Apa? Kacang seragenan dia manut. Karisma cinta? Oh, karisma manut. Cinta juga boleh. Rengkang manut, ingang putih, berbukit berbunga. Bukit berbunga. Nopo karisma cinta, nopo diatur seragenan. Niki langsung dikasih sesuai yang sudah disiapkan Mas Ibu, ada bukit berbulu. Berbunga. Bunganya dikorak ular jadi bulu. Asal. Thank you.
ajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, kala senja telah tiba. Ngenteni gong iki ora arep ngomong. Aku iki nek ora ngenteni gong iki ya rada kagel, Mas. Lah iya. Ora penak ngono lho. Lah nek ora tak enteni ya nek metune gong. Nek metune apa? Nek metune bis kota. Wah, lah ya niku. Nggih, matur suwun. Terima kasih Mbak Indah Dara, nggih. Aja saking para tamu ta sing kadhere kenegah kanthi sekeca, kita tak foto sareng panten cari wit, ugi sing nuturaken se pantoko pamuji, wonten kadhasa mriku. Pasugatan kau kali katraken Marakson Rimas Ayu Mary Marsini tasih asu libur wonten salipun para tamu sedaya Polem Sari Kusuk Boy Ali. Oke, Mas Mari Rianda audio sound system dan gada X video sote kontrolo ubu. Dalemipun Bapak Bapak Jono, Jono Pak Jon dan juga Bu Raus. Menika pun aturaken wirama sragen napa? Menika dipun aturaken rancak kula wonten sawetawis request dari mempelai berdua ada karisma, karisma cinta. Karisma cinta masih full. Iya. Oke, tasik kaderaken mriku sawanipun kadang pramulati Mbak Marsini mriku sinatan negawuti kagem para tamu yang ada di belakang, rekan-rekan remaja juga semoga terhibur. Mas Bro yang di belakang oke okay, ya. Sinambi dahar bakso mriku. Bakso mriku. Kang midha ngetaken rencang-rencang. Saking kencono. Bungu. Iya, yeah, seragame ya wungu. Nggih, nah ini pancen dipun sesuaiaken. Iya. Niko juragan sedoyo. Iki kok rencana ya penyanyi diseragami ungu kabeh. Oh ngono. Ya. Oke.
Oke. Oh ya, ada request juga yang masuk dari belakang dari konco remaja minta gelo dulu, Mbak. Unji. Tipon. Menika mengki khusus rondo anak siji nggih, Pak. Ya, ini nanti untuk Dik Wawi. Wawi ki masih lho, Pak, ini Dik Monika. Dik Monika. Wawi ki ning omah. Heeh. Moga ngaturaken gelo, Mbak. Nggih, oh gelo. Heeh. Gelo, Mas. Moga. Iya. Wonten menika versi seragenan. Kecewa. Iya, oke. Moga. Ayo Mas Kembang. Eh, tukang kendangi. Langone abang. Hey!
Surati gitu, tengoknya halus gitu. Ketoknya di kapak-kapak itu meneng. Oh, itu saya salut. Nggak mau sini. Cilek cilik gitu. Rambutnya. Aduh, saya kumpulan tamu sampai kita kader yang kesempatan pun beri koncok ke Jono Bungu Marakson di Mas Ayu Monika. Asik bro. Pinanggihan kalian kosak rencang lumantar campur sari ringkes kencana wungu. Pun pandegani Mas Wawi. Mas Wiwi. Mboten nderek mriki nembe ngarit. Masih panjenengan ya. Nggih, nderek pingah nderek mangayu bagya. Nggih. Mugi sasampune pentas sakuran siang menika keluarga ageng Pak Jono dalah Pak Kasno tansah pinanggihan ayem tentrem. Widodara hayu wilujeng dirgaya swara rejeki kathah melimpah barokah. Amin. Sang pinaharga kekalih dados keluarga ingkang ayam tentrem keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tinggal pikantuk momongan. Banci dongane tritik Mas. Sing ngomong aku banci sapa? Lah kabar aku wis operasi ning Thailand yo Mas. Oh. Aku operasi ning Thailand warna loro. Dadi operasi payudara ben koyo ibu-ibu karo operasi kelamin. Oh, ala. Lah karo bapak dokter ning Thailand kono diweling. Bar tak ganti kaya ngene wong wedok diweling. Mbak Monika selama 3 bulan jangan kena air dulu. Air ya. Aku lagi rong dino malah kodanan wingi Mas. Terus tukul meneh sekilan. Kok iso tukul yo? Lah iya. Nek dhuwur yo asli tetep asli Mas iki. Iya iya iya. Wong bedane nek ngene ibu ora bersuara, nggonku bersuara. Oh apa iya? Oh ya. Elah aja. Napa? Jadi kan asik jasal pirang, Bu? Situ lah jajan. Oh, Pak Mas Tumino. Ketoke Mas Jedi MC pengen demek susu kok Thailand. Iya. Monggo Mas Jedi boten susu kok Thailand. Monggo. Sing muni monggo, boten napa-napa. Gratis. Gratis boten cah bayar monggo. Monggo. Napa Bapak Surati? Nek sing suwe ora ngambah wanodya. Moh Mas, biyen aku lak derek Pak Surati suwe to. Iya. Sing nodai aku ki biyen Pak Surati kok. Oh. Terus aku miskram ya gara-gara Pak Surati lho, Mas. Oh. Aku miskram dikirat metune becak ki. Kok metune becak? Lho kok padake Pak Surati ki ontel lho ya. Jeneng siang, Pak Darmo, Pak Surati, Pak Agus. Ya iki luwes-luwese. Diwajibke ndongake ngantene. Wis iki mau. Ndongake ora kaya nak Salim. Lho, rasa matur nuwun ki ora kaya nak. Oh, Salim barang. Tangkep asta. Ngantene lanang ki nek ra aku gila, Mas. Lho kok gila? Mendina anggen lewat ngarepku anggen aku ora ndelok dhewe menggok. Jare wedi karo Bansi kok. Iki pupung dadi mantan tak salaman ya Mas. Iya. Adik kasna nderek bingah mang Ayu Bagyo. Pak Ayu, Ici. Ibu. Pak Jono sik. Nderek nang Ayu Bagyo Mbak Ros, Pak Jono. Mbak Dina, tetes keluarga ingkang ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Biasane gila karo aku wedi. Iki. Tak salami wedi apa ora? Iya. Mas Wahyu. Salaman sik. Wah, lha kok. Wah. Wis. Kelakon wis do gila lho. Ben angger keturutan karepe terus kaya ngono. Lah pitekno separo sepen nggerah aku kok gila lho. Mulakno. Piye? Surati bledek ya seneng kowe ya ora maido. Teater Lipur ya ramane tenan gum. Mriko pamundutan diatur sik, Mas. Apa to? Kleres, Mas. Mas lho. Adik Monika aku sak. Aku anggere kleru karo Masmu lho wajah iki padha. Mas Wahyu iki ana omah lagi ngarit. Iya iya iya. Apa lagune? Nggih, panyunan dipun pasumiyin. Nggih. Nggih, menika tindhipun. Ingkang angka sepisan mriku kersakaken lagu
sakit rindu. Kalian? Kalian menika wonten lali janjine. Meneh? Kok isoh yo? Si, saking? Saking dene. Saking Zeiferen Group. Nengnya ngelaman tulisannya kayak mie ayam. Zeiferen Group. Ini tindipun tugas atas matur sembahun. Mugi pikantuk lindur rezeki kata melimpah barokah alis warga. Tukon bobok tukon pilis laris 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 laris. Wah. Langgremnya gini ngendok ya mas. Wala itu kok aku ngendok kok dati bebek. Pada terakhir lumayan sakit. Enggak mau kalisik. Awasannya kene. Rezeki ini kudu di. Dometeng. Dumateng. Walah, dumateng. Dumateng. Lah terus ana kaya mie ayam kok. Dumateng bapak sogok ibu. Bapak soho ibu, aja sogok ibu. Bapak soho ibu. Nggih, saking pasenanipun Arista Entertainment pun panjenengani pasenanipun Ibu Warsi. Warsi. Pak Joko sekalian ngersakaken lagu Podang Kuning. Kalian ayon ayon manggih panaturaken. Nggih. Tindih pun satu stangkrem nih kene mas, kena dong ya, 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 ya mas, ya. Kota amal. Kenoge ngecat terasmu. Kenapa? Cat terasmu. Pernah terakhir rumit sakit rindu gak? Oh sakit rindu, hansi. Iki rakok kok ikon lu sih, San. Kok saya lho mas, iki nak. Iki jadi isi dia apa? Isi dia kok, isi dia sebelahnya. Upin Ipin Kak Ros. Ibu Ros, Ibu Ros. Ini Upin Ipin nanti. Saking Malaysia. Upin ini kono ya rasumo. Oh gatel. Oh panunem kok maksudnya. Aduh, katerakan mago. Sakit rindurin. Thank you.
trimo trimo gantung. Aja saya kepada tami sama kita sehingga derengan saya pun beri kancok kencana wungu tasin terantu sasmito saya sebuah bagian dereng kepareng lumat dining ati coro kalmar paken nenggo katang prambulati dereng porno hanya mata akan sama kami si pun sama kita para san malih nimas ayu tantri agita dari pamudut kalau mau saking keluarga dari Sukoharjo ada Ponang Kuning. Sudah tergagap di sekitar Jawa Sabar Saltawis berdasar di Bonbara Tamu. Oke. Sowan malih Mas Mino. Marang san malih wonten sanipun para tamu ingkang kateben mawon mirsani di Monica yang sangat luar biasa. Pada gumun semua ya, Mas. Ya, pada heran lho ya. Ya mau aku kelingan di tenggok gak ada hendek kita wedok neng teman-teman. Oke, Zi ngaturakan pantungan kagem teman-teman sari bibit. Kagem pinanganten kekali suki ngayai beberian inggal mugiyo dadus keluarga ingat sakinah mawadah warohmah pinaringan gesang kantenterman inggal-inggal pinaringan momongan. Ingkang soleh lah soleha. Rencana punya anak berapa? Iya, kalau saya lihat mesem-mesem duduknya rada makekeh gini anaknya banyak sekali ya. Oh mungkin titian. Titian. Rencana anak berapa Mas Aji? Dua. Dua. Mbaknya punya rencana anak berapa? Dina? Dua. Dua tambah dua sudah empat. Berarti empat. Pak ya, Jono? Ya, calon Mbah Hakung. Pak Jono untuk pinten? Lima. Lima ya? Berarti limo. Sembilan. Sembilan. Yang sama. Bapak. Ngersake cucu berapa? Akan foto pinter dikasih nama. Tujuh. Pak, jenengan iku menggalih nopo. Rek kadose pikirane jerung. Sing santai mawon. Nggih punya rencana cucu berapa? Tujuh. Tujuh tambah sembilan. Berarti 16. Berarti pemain inti dan pemain ya, cadangan. Wis siap. Bal-balan yo. Yo, nggih. Tambah tiga nggih, Pak. Lah wong sik kagem pelatih dan pakai. Oh iya iya. Anjir. Oh siji rucah raja kok sik 16. Katraken wonten Podiang Kuning. Pamundutan saking sinten Mas Mino? Saking Sukoharjo ing mboten mboten klintu Ibu Warsi. Ibu Warsi wonten mriki. Kula jaki goyang sira. Oh iya. Ibu Warsi yang mana? Luar biasa. Terima kasih. Podiang Kuning. Lho sapa rek kersa jumeneng nderek nyawiji kalian kencana wungu Mas? Lagu Ibu. Nggih.
mengke nak kerso nyanyi kula wangsul ke 50. Lah separuh harga. Ojo, aku bagiane opo lho. Pripun? Monggo, Ibu. Sareng Mbak Tantri. Derek. Kerso? Saged. Berdua. Oh, mboten. Oh, nggih. Dados pomo panjenengan nyanyi kula wangsulaken 50. Nah, ning nyanyi mriki njang tambah 50. Aku ora melu-melu. Oh, aku yo ora. Ayo padha kuning kataraken. Monggo, sarengan kencana wungu. Kencana wungu. Kagem Sibu yang pakai baju biru. Okay. Birunya cinta. Okay. Monggo. Thank you.
sia-sia pehno nyawa tuwa ning ndang disemprakke ngono lho Mas. Yo ora to. Jan. Tapi jan sliramu ki beda karo Mbak Marsini. Lah piye ta? Mbak Marsini piyantene lak alus. Lah aku ya alus lho Mas. Si kapak-kapak iku meneng ae. Kowe iki Mas aku. Kowe di kapak-kapakke lho Mas. Iki agresif. Lho kok agresif ya iki kan jenenge semangat. Jan jan jan. Sampun. Mas, sing tukang syuting mau kon ngukurke Mas Wawi sik sing gatel mah lho. Lah wong nyuting kok selehke sik kruk-kruk ngono ki Mas. Anjir, matur sebab pun. Nggih, sampun Mas. Sagung para tamu bangkas tak hormatan sawetawis wadipun prikonco kencana wungu asu paklipun arsanipun para tamu, jumbo sasmita kepareng lumat ditingkati cara kalmar paken malih. Sawetawis keluarga king ingkang hormatan Bapak Jono sekalian garwa Risang Pinarga Sarimpit ugi Bapak Ibu ingkang parhamno mangkon bibisan nampi sih arupi pusya suti para tamu ing samangke wonten keparengipun manem Rama rawuhipun para tamu putri kagung kerenten raos bombong birawani wardaya mboten kawi matur priyangga tarsanipun para tamu ing samangke pareng yo nugungan ingkang kurmatan Bapak Sardi Waluya ingkang pangrinumpaka wonten swaring adicara sung pambagi rahayu lujeng ingkang jurgipun Bapak Sardi Waluya ing samangke kasuwun kasimping guri ingkang kurmatan Bapak Supriyati sumrambah Bapak Sutarno ugi salebetipun nasung pambagi rahayu lujeng Risang Pinarga Sarimpit kasuwun kajengaken kaabet tiyang Sudarmo kekalih mekaten sasarwan cika jenggah hormatan Bapak Sardi Waluya sumangga nuwun.